Salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kula marginingsih saking GKJ Wisma Panunggal Mrican, Klasis Semarang Timur. Kepareng kula ngaturaken renungan harian Sabda Winedar dinten menika Slasa 11 Agustus 2026. Dasaring sabda kapetik saking Rum 9 ayat 11 ingkang mekaten suraosipun. Yen mengkono, apa kang bakal kita gunem? Apa Gusti Allah ora adil? Mokal. Sabda winedar menika kanthi irah-irahan nampi kaadilanipun Gusti. Sila kaping gangsal ing Pancasila inggih menika keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Sila menika mratelakaken bilih keadilan prayogi dados dasar tumrap gesangipun bangsa Indonesia. Sae menika para pemimpin dalah warganing negari. Kanyatanipun boten gampil manggihi tiyang ingkang saestu adil. Kathah perkawis lan kapentingan ingkang saged njalari tiyang boten tumindak adil ing gesangipun. Ingkang prayogi dados patokan ing bab keadilan menika Gusti Allah piyambak. Gusti dipun sebat ingkang maha adil awit pancen keadilanipun Gusti menika sampurna tumrap gesang manungsa dalah titah sanesipun. Rasul Paulus paring piwulang dhateng pasamuan ing kitha Rom bab keadilanipun Gusti. Gusti mesti netepi keadilan tumrap para tiyang pitados ingkang asring kalampahan inggih menika manungsa boten saged mawas keadilanipun Gusti. Kawontenaning manungsa menika dipun watesi kalian wekdal. Mila manungsa dereng temtu saged ningali pakaryanipun Gusti kanthi sawetahipun. Keadilanipun Gusti menika nglangkungi wekdaling manungsa ingkang winates. Gusti Allah kepareng miji bangsa Israel menika wujuding keadilanipun Gusti. Nampi lan yakin ing keadilanipun Gusti menika dados perkawis ingkang wigati supados pakaryanipun Gusti saged kelampahan ing gesanging manungsa. Kita sami tasih gesang dumugi ing wekdal menika ugi awit keadilanipun Gusti. Piwucalipun Gusti saged kita tampi ing wekdal menika ugi karana keadilanipun Gusti ingkang ngungkuli wekdal lan papan. Minangka tiyang pitados, kita katimbalan dados paseksi bab keadilanipun Gusti ingkang tansah wonten ing jagat menika. Sinaosa sacara kajasmanen, kita ugi rumaos dereng saged ningali keadilan ing negari kita. Ananging kanthi kapitadosan kita dumateng Gusti, keadilan ing negari menika mesti badhe kalampahan kanthi sampurna. Mugi kita tansah kaparingan kasagedan
nindakaken ayahan lan tanggung jawab kita ing negari menika. Sakemah dados berkah tumrap bangsa lan negari Indonesia, lan keadilanipun Gusti badhe kelampahan. Gusti mesti mitulungi. Mekaten sabdanipun Gusti, berkah dalem. Amin.